putri. Masa orang mati meriah ini. Selamat ulang tahun Gusti Putri. Happy birthday. Happy birthday. Panitiane keturun. Lagi iki. Wong mati tanggapane mercon lagi. Ya jeng Teko. ketoke mercone sik usik. Aduh. Ayo, Pak. Ije Kang Mas. Bener. Aku pengen terusan, Bang. Mas, jadi dulu ya Mas ya. Kowe yen nganti ndak ngerteni tumindak sedeng bakal tak pidana kowe Sitanjung. Boten menapa Kang Mas. Yen to Tanjung menika leres lepat. Tanjung saestu Kang Mas. Kepiye? Tanjung kersa panjenengan pecah Kang Mas. Yo kini kowe malah njaluk ndak pateni. Saderengipun Tanjung dumugi ning pati, Tanjung badhe mitungkas dumateng panjenengan. Yen to Tanjung dumugi ning pati, kacebara mangkenipun Tanjung wonten ing lepen Kang Mas. Kowe kandha kaya mangkono diajeng Sitanjung. Injih, yen to lepen menika anggonto arum ateges Tanjung menika taksih suci Kang Mas. Sak banjure Ananging umpami lutiripun Tanjung menika anggonto amis, ateges Tanjung menika tumindak sedeng sampun citra Kang Mas. Sitanjung. Jenengan. kowe kandha yen ludiramu anggonto arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Sakwise ludiramu ana ing sajroning kali banjur anggonto amis ateges kowe tumindak sedeng. Sitanjung. Injih, Ing Kang papan Mas. kene aku ora bakal percaya sak kabeh kandham. Kang Mas mate sida paksa. Sitanjung, Dalem Kang Mas. waspada nu Sitanjung. Yen nganti kowe mleset sak kabeh kandhamu, aku becik ora bakal bisa nyawiji marang kowe Sitanjung. Sitanjung, Injih, Kang Mas mate sida paksa. kowe kandha Kang Mas, ampun mekaten Kang Mas. kandha ludiramu anggonto amis. Ateges kowe ora tumindak sedeng. Sak banjure kowe yen ludiramu anggonto amis ateges aku wis ora bisa mirengke apa sing kabeh dadi kandhamu Sitanjung. Hei, Sitanjung, waspada lo. Ampun mekaten Kang Mas. Anu, sik tulung Bos. Cocok ngono, Bos. Cocok. Susah. Enak, padungmu ben lucu. Golek liyane iki ra, coba. Eh. Sitanjung, Injih. ndak usah. Kerisipun kok cuwilik to Kang Mas. Cilik ning ngereni. Sisi gitu. Walaupun sing gedhe. Wei, waspada lo Sitanjung. Timbang kowe nyepet-nyepet ning papan kini, luweh becik suwike. Gusti Putri. Masa orang mati meriah ini. Lagi gitu. Orang mati terus elek perayaan lagi. Yo, sik. Habis saya. Ya. Yang kowe keprungu
Apa sing kedadian bengi iki Diajeng? Selamat ulang tahun Gusti Putri. Happy birthday. Panitiane keturun. Lagi iki. Wong mati tanggapane mercon lagi. Diajeng Teko. ketoke mercone sik usik. Aduh. Ayo Pak. Aku jagel. Ayo, mapanmu kurang. Ana kono. Kok isik. Di sono banyu di. Gini. Loh, isik. Apik tenan iki. Apik. Iki sejarah tenan iki. Aku lagi iki ya. Jan, 20 tahun lagi. baru kali ini loh. Nggih. Anu kembang atas sesuk kembang atas. Ini Diajeng si Tanjung bakal tak bukteki sak kabeh. Lah Iki asli. Iki sing ndelokne streaming laro. Iki asli kene lucu banget. Lembe menika mak ciut. Kok ngerti sing mati nggawa mercon bumbung. Diajeng. Kowe nek guyu kentul-kentul. Aja guyu nemen-nemen kentul-kentul lho. Diajeng. Kok suwi ra mentolo. Ora mentol mergo ciut. Diajeng si Tanjung. Kowe kondo yen lu diramal kondo arum. Ateges kowe ratu minta sedek. Waduh. Belum. Ora. Jebul diramal kondo arum. Pripun kahananipun Gusti Putri Gusti Paten? Kalau aku getiambene wangi. Ateges menika kados. Ora tumindak sedek. Menawi mekaten penjara sampun tega dumateng karo panjenengan. Iki wis kaduk, ayo dirukti bebarengan. Saged mati. Lho, betul kula sampun temekaning pati utang dosa utang bondo salbondo utang pati salmat. Sing mbok karepe kepiye? Sarene Bendera Putri kang kula tresnani sampun temekaning pati. Saged betul saged panjenengan kedah mati saged kenangan kula. Loh. Loh. Waduh. Loh. Ah. Loh. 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 Sekop. Patile kok sik obah patile ro. Cara anu taji. Lah iya. Jare mati. Kok sing urip kuwi. Panitia mersane gak urune lho iki. Kabeh sampun temekaning pati kula Pak aku urip dening alam donya. Tinimbang aku urip dhewe luwih becik aku temekaning pati. Lah iki ra terus njaluk bayaran wis bar iki kok. Kok mati kabeh. Ayo mapan. Lah kowe iki turu golek bantalan wur-wur iki piye? Kok iso mangsane? Bantalan Ditonge. Kok kudune iki diwangi kok malah melu mati kok iso. Ya wis. Cukup. Ditene. Mangsane. Cukup ra eleren wis. Kula niku nyambut gawe 20 tahun punjul. Bar, opene wong mati kok sumeti mercon lho. Iya. Loh, sik ngembang ku lho. Piye to? Ngembang iki kok iso